tadi selamatkan sumur untuk angkring Suropati beribadah wudhu dan sholat. Sampai setengah hari langsung nembung sumber yo buwening. Muga-muga barokai duit 2000 istiqomah panjenengan derek ngaji majelisan digawe sumur nggih wudu kalih bocah-bocah ngaji tingge salat tingge ngaji iso dadi amal jariyah sing barokah ngerontoki dosane awake dhewe kabeh. Amin Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Jadi kok jenengan mireng saiki parkir bayar terus duwite nggih apa? Lah iku nek wong ngono ki jenenge wong bekekuk wis ora usah digatekne nggih. Wong nek melu mlebu budal baru dong. Sallallahu Nabi Muhammad. Dan khidmahnya Satgas niku nggih luar biasa. Jenengan nggih ngertos jarang sekali Satgas niku nderek solawatan nggih napa nggih? Lah kaya ngene iki Satgase ning kono repot noto montor, repot noto dan lain sebagainya demi keamanan. Ya Allah, sedanten niku khidmah. Dulur-dulur jamaah ingkang hadir, jamaah isor karet juga wis teng teriji nika apa sehat Pak nggih? Alhamdulillah, muga-muga sehat terus Pak. Kayak di belakang alhamdulillah juga sudah dipasangi layar. Tekon dia iki. Kon dia iki sing teko iki. Sektor pisang hadir. Terantang Sakti hadir. Alhamdulillah. Pemetung Basuki hadir. Alhamdulillah. Sukaraja hadir. Setia Mukti hadir. Dine. Liman Sari. Oh, alhamdulillah. Liman Sari iki endi? Etan mriko nggih. BK1. Ya alhamdulillah ya Allah dulure mundah akeh. Ndene oh kae boloke. Wis iso nikung rono. Saking pundi nika? Sukaraja Karetan. Oh, terah yo jenenge Sukaraja Karetan senengane ning ser karet ya. Alhamdulillah ya Allah. Oh enake. Pahang Asri hadir. Alhamdulillah. Pundi? Bandar Jaya hadir. Sing duwe kombet teko apa ora iki? Enten hadir. Kombete digawa apa ora? Tak kon ngombet sawah-sawah. Dhewe iki anu, Mbak, syukuran kombet. Luar biasa. Gak apa-apa malah barokah. Sallallahu Nabi Muhammad. Niku sing teng angkring-angkring saking pundi nika? Saung Dadi hadir. Alhamdulillah. Aja sampai bingung dadi wong sawung. Alhamdulillah ya Allah ya Allah. Kita yakin sing hadir niki dulur-dulur kabeh mbuh ning ngarep, mbuh ning mburi, mbuh ning samping, mbuh ning isor karet. Mugi-mugi sedaya tansah dipun pandang kalih Rasulullah dengan pandangan kasih sayang. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Shallallahu Nabi Muhammad. Ini nanti keranten niki malam-malam istimewa, sangat istimewa. Shallallahu Nabi Muhammad. Malam hari ini adalah nisfu Sa'ban. Nisfu Sa'ban niku niki sedikit kula terang nggih. Jadi awake dhewe kabeh niku sampun dipastikan dalam umur kita tanggal piro awakmu iku oleh musibah, tanggal piro awakmu ki oleh rezeki, rezekimu ki sakmene, rezekimu ki sakmene, semua sudah tertulis di Lauhul Mahfud. Jadi wis dipastekne kalih Gusti Allah. Awake dhewe gak iso apa-apa. Terus pripun Gus? Lah malam nisfu Sa'ban seperti ini adalah malam di mana awake dhewe iso ngeralat kabeh. Revisi nek cara bahasane cah kuliah-kuliahin apa? Revisi.
nek ngajok nih apa proposal terus apa nih skripsi gak diterima dosene iku namanya revisi. Lah malam nisfu Sa'ban ngeten iki awake dhewe iso revisi. Makanya niki mengke sampai akhir ayo awake dhewe njaluk sakake-akeh ning Gusti Allah. Sing maune pun ditulis kali Gusti Allah tanggal sakmene awake dhewe oleh musibah dihapus kali Gusti Allah tanggal sakmene oleh rezeki sing akeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Jadi faham to maksudnya kula? Meskipun sampun di pastek nih Gusti Allah lah malam nisfu Sa'ban ngenten iki awake dhewe dikei kelonggaran kali Gusti Allah oleh njaluk sakeh-akehe iso merubah apa yang telah ditakdirkan ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala. Dong. Makane dewe kula ajak-ajak sedekahan. Iki sedekahan ning ngisor iki ya. Lah wakeh ngeten iki. Insyaallah. Wis diniati napa dereng? Dereng? Lawe apa, Bu? Kates. Enek sing nggawa genjer. Kangkung. Sambal teri. Insyaallah. Insyaallah. Jenengan dieling-eling orang kayak plastiku sing abang, pokoknya engko kudu kena aku. Mboten? Pun ikhlas nggih. Engko bar didelehne ning kene komburi kono disir. Kae mau sing nggawa aku. Engko nek ke dibagi kudu kena aku. Masalahe lawe bandeng. Aja njimu plastik sing warna putih, sing belah kono kae sayure kangkung. Mboten nggih? Mboten. Lah sedekah yang ada di depan niki sing jenengan betok. Ayo nanti bareng-bareng diniati lidafil balak. Ngilangi balak-balak sing ana ning keluargane awake dhewe kabeh. Penyakit-penyakit balak-balak sing membahayakan ning keluargane dhewe kabeh. Amin Allahumma. Amin. Mergo awake dhewe enggak ngerti. Nggih napa nggih? Kadang wis ngati-ngati makane sering setiap mahalul qiyam, setiap awake dhewe niku majelisan salimna ya Allah, salimna ya Allah, salimna ya Allah. Mesti terakhir kula niku ndongane ngoten. Napa? Panjenengan paringi keselamatan dateng kita sedaya ya Allah. Amin Allahumma. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Lah nek wis diparingi selamat nggih alhamdulillah. Nggih napa nggih? Lah kula lho ndek wingi niku kula cerita nih. Wangsul majelisan saking pundi? Banjarjaya nggih. Jadi saya itu pulang dari jembatan Sukaraja niku kula nguber Mas Iwan niku. Iwan niku numpak motor ya welek lho padahal. 125 lawas ya. Sampai dikejar mobil niku melayu 100. Ora ketutut, Bu. Maksudnya kula kejar niku kok ajeng ngomongi, "Wan, menggok ngene Pak Taufik. Kan badhe rutinan. Jadi bolo-bolo niku ayo bareng-bareng mampir ngene Pak Lurah sowan." Kejar iki gak kenek. Gek Iwan niku sabukan kotak amal lho, Bu. Kotak amal lho, dilebokne ning awake ngene nang motor. Numpak motor buanter. Terus kula niku semonto, beh Iwan numpak motor sampai 100. Kengko nek sampai tiba kotak mlebu wetenge dadi apa kene? Lah niku kejar buanter kenek niku teng pemetung. Nek ngejar niku kangelan si Mas Ahin kula omongi. Engko nek wis kenek bengokono, hai omongono Iwan jak mampir ngene Pak Obek. Dikejar kangelan giliran kenek niki ya tolole ae ya. Jadi wis kena iku ora kok diomongi, "Wan mampir ngene Pak Opik." Mboten. "Wan ayo balapan." Lho bocah iki. Kan gak nyambung niku ya Allah. Kula iki kadang mumet, Bu. Ndek anak buah jan ra karo-karoan. Lah mari ngoten kula di belakangnya mobil hadroh. Mobil hadroh beto mobile Pak Di niku. Boleh Pak Di kula teng mingkingi terus kula salib
tengajengi mobil hadroh. Pas mau belok di rumahnya Pak Lurah Angkring niku, Mas Riko mau belok, belakang saya mobil hadroh, belakangnya ada Iwan, dari belakang niku ada tim media. Saudara Mas Mario bareng bocah. Lah kayak cah tolol. Si Mas Rangga sama Dika itu dari belakang mau pebut mobil gosnya di uppercut kompuri perak ya gue tak delok netok ta Bu bar numbur mobilnya kulan terus motong teng tak delok nih gulung-gulung salto ning siring kualat ora kowe ya nggih wis diomongin nek wangsul kon ngati Dadi pun enten mobil kula mobil hadroh di belakangnya ada Mas Iwan itu dari belakang nyelip ndak karuan. Ngantem mobil Riko. Yes, mari ngono salto. Terus medun cek aduh. Yo wong lanang Bu, nggih ta? Tak cedheki Bu kula mandhap. Piye? Rasa ngalem ndang menyat kula. Nggih karo kelaran. Nggih. Padahal bundas kabeh. Wis rasa ngalem lanang kok. Nggih ta? Heeh, lanang. Wani ngebut ya wani tanggung jawab. Wis ndang menyat. Ya terus ndang menyat kula kenteng daleme Pak Lurah ya aku iki gur gayane tok. Ibare ya tak pijeti Bu, tak delok suwiwine sengkleh apa ora ya ora. Ya dhewe iki ya rada ndukun saiki ya Bu ya. Tak delok sing si Rangga sikile lara tak delok aman rasa ngalem kula. Alhamdulillah ya nah tapi diparingi selamat alhamdulillah mugi-mugi selamat terus. Sallallahu Nabi Muhammad. Seniki mengke sallallahu Nabi Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Malam hari ini awake dhewe acarane endang omah. Iki omahe jenengan to? Nah, jadi niki mengke sedekah diniati awake dhewe ndonga sholawatan sampai mahalul qiyam terus duduk kembali nggih duduk kembali niki dibagikan oleh Satgas dibagi nih sing oleh yo alhamdulillah mungkin jenengan saya tidak memperbolehkan ini dibawa pulang dong jadi kalau niku pengen awake dhewe bareng-bareng kok mangan bareng, kumpul bareng nggih. Lah engko nek kula sir nyedhek jenengan aja mbok pokok sing tenang ngoten nggih. Heeh, omah mbok keruyuk ra sida mangan. Mbokan kok kula pengen mangan bareng kalih jenengan kan enggak ngerti, ya toh? Oke? Heeh, dadi awake dhewe linggo bareng, mangan bareng, ndonga bareng, sholawatan bareng, mlebu surga bareng. Amin Allahumma amin. Nah, sing tak jaluk niku ngoten niku makane awake dhewe keluarga. Dadi mboten kok nek biasane kan mahalul qiyam doa terus bubar, nggih. Nah, niki mengke diniati bareng-bareng terus donga sareng-sareng. Dari awal jenengan beto aqua mboten? Beto. Nah, nanti dari awal kita berdoa dibuka, tutupnya dibuka. Mampu donga ni sholawat, donga ni nisfu Sa'ban. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Lah nanti didoangi, diniati, selesai acara terus dibagikan oleh Satgas satu. Nek ora kebagian mangan barengnya apa? Batu ya. Apa Bu? Batu. Kandum nggih. Ah, mangan bareng. Sebelahe entuk, sebelahe enggak entuk. Ya sebarengan wae. Ya oleh sak puluk kan lumayan toh. Ah, ngono. Paham toh nggih? Dadi wis gak usah udur-uduran, gak usah rebutan. Dong. Sampean budal nggawa iwak lele kok engko jelalah entuk terong. Ikhlas toh? Ah, oke. Nek ngene kan fair awake dhewe. Sallallahu Nabi Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Sebelum kita lanjut niki alhamdulillah tadi saya dapat kiriman rokok untuk bolo-bolo tim Pemuda Tulus, rokok Bron dan juga Safari dari PT Jarum Kudus yang CV-nya yang berada di Batu Raja. Ada 4 pres ini untuk bolo-bolo.
Tepuk tangan semuanya. Dongakne muga-muga PT Jarum nambah barokah, nambah jaya. Iki rokok baru, Pak. Mereknya Brown, murah kok iki. Lumayan lah nek nggih posoan mending iki. Nek Safari ini 14.000. Kayaknya nek ngerokok Safari iki nggak gampang diseneni kalih mak-mak ya. Harga higienis, bisa dicoba. Sekolah ini ngene-ngene iki ya ngerti. Endi Pak? Monggo Pak. Man iki man. Kene Pak Hadro satgas kae rezeki Gusti Allah sing jamaah gak cukup no bolo. Masyaallah nggih. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Ya Allah. Pun siap donga sareng-sareng nggih. Niki wau Pak Lurah Angkring bar magrib wis yasinan ping pira ngoten. Dadi awake dhewe gari manen barokah. Wau bakdo magrib niku Pak Lurah Angkring kali santri-santri sampun doa, maca yasin, tahlilan, istighosah. Dan kita tinggal melanjutkan. Sallallahu Nabi Muhammad. Banyune dibuka kabeh Bu nggih. Lah nanti selesai berbaca doa nisfu Sa'ban sampai sebul ping 3 banyune. Ben mambu abape dhewe dong. Engko diombe awake nambah sehat barokah. Wah engko aku tak langsung balik males mangan. Bukan masalah males mangan. Panganane ngarep ki mambu dongane selawat, mambu dongane nisfu Sa'ban. Sallallahu Nabi Muhammad. Wis ayo awake dhewe donga sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Liridallahi ta'ala wa liqada'i hajatina wa hajatikum ala mana wa salafuna salih biniyatil usul wal qabul. Ya Allah, tawasulan wa tabarukan wa tasyafu'an hadiyatan barakatan syamilatan ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati abaihi wa ummatihi wa duriyatihi wa azwajihi wa ikhwanihi minan nabiyil mursalin wa ali kulli ashabi kulli ajma'in wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ila hadrati jamil ulama inamilin wa syuhadi wa solihin wal iyai sadiqin wa nakhususan khasa ila hadrati Syekh Qutbi Rabbani Syekh Abdul Qadir Jalani radhiyallahu anhu wa ila hadrati Syekh Basyana Syadili wa ila hadrati Syekh Syarif Diyatullah Syekh Bautin Aksabandi wa ila hadrati Jamil Oleh Tis'ah wali songo fil arja wa ila hadrati Jami'il Masyaikina Lirboyo Mbah Abdul Karim Mbah Marusali sekalian Mbah Marusgidan Mbah Idris Marzuki Mbah Imam Yah Mahrus Mbah Abdul Aziz Mansur Mbah Ahmad Habibullah Zaini Mbah Ali Hasim wa ila hadrati Ya Allah, Mbah Yai Ali Sotik wala hadrati Mbah Yai wala hadrati Jamil Masyayikhina Nahdlatul Ulama fi Dairatil Oku Timur. Ya Allah, wala hadrati Jamil Muallifil Kutub Muallifil Mawalid wa ta'alina min barakatihim wa karamatihim wa anwarihim wa asrarihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ila hadrati abaina wa umatina ya Allah wa ajdadi ajdatina wa ahlil baitina atalla umrahum fi sihatin wal afiyah Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afihim wa'fu anhum lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul wa ila hadrati jami'i man hadaru fi hadzal majlis sedaya dulur-dulur ingkang hadir wonten majelis niki ya Allah nisfu Sa'ban dalu niki ya Allah keluarga anak putunipun ya Allah bibarakati sholawat bibarakati hadhis shadaqah bibarakati nisfu Sa'ban ya Allah
Ya Rahman ya Rahim, kaula nyuwun panjenengan paringi panjang umur ya Allah. Panjenengan paringi keselamatan ya Allah. Panjenengan paringi gampang anggenipun pados rezeki ingkang halal barokah ya Allah. Panjenengan tebihaken saking balak penyakit ingkang membahayakan ya Allah. Panjenengan paringi keselamatan ya Allah. Panjenengan paringi keselamatan ya Allah. Putra putri nipun panjenengan dadosaken putra putri min ahlil ilmi, putra putri ingkang gadhe akhlakul karimah ya Allah. Putra putri ingkang gadhe ilmu akhlakil karimah ya Allah. Imanipun panjenengan jaga, demen kalih Kanjeng Nabi, demen kalih sholawat. Imanipun panjenengan jaga dumugi husnul khotimah ya Allah. Ya Allah, ya Allah, rezekinipun panjenengan dadosaken rezeki-rezeki ingkang barokah ya Allah. Anggenipun pados rezeki panjenengan paringi keselamatan ya Allah. Sedaya usaha-usahanipun panjenengan paringi lancar, panjenengan paringi gampang, panjenengan paringi barokah ya Allah. Ya Rahman ya Rahim ya Allah. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim, astaghfirullah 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 al-azim, astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim. Nawaina dzikran taqarruban ilallah, khurujan min jamil ma'asi, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah illallah, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu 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 ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Saniki jenengan nerokne kula nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kula niat ingsun medalaken sedekah, medalaken sedekah, kula khususaken dhateng sedaya keluarga besar kula, anak turun kula. Kaula nyuwun mugi-mugi ya Allah barokahipun wulan Sya'ban sedaya dipun paringi kesehatan, dipun paringi keselamatan,
dipun tebihaken saking bala, dipun tebihaken saking penyakit, dipun paringi panjang umur. Ya Allah, mugi-mugi anggenipun kaula pados rezeki, panjenengan paringi gampang, panjenengan paringi rizki sing barokah, panjenengan paringi rizki sing lancar, panjenengan paringi rizki sing saged nuntun kaula sekeluarga saged ngibadah bejo slamet donya akhirat lillahi ta'ala. Nah niki kula maos donga nisfu Sa'ban, jenengan dingkluk ngiling-iling dosa, jenengan nyuwun napa hajate panjenengan nggih. Awake dhewe wong ruwet, awake dhewe kathah dosane, awake dhewe sering maksiat kalih Gusti Allah. Ya Allah, awake dhewe gak duwe apa-apa, napa mawon ingkang sampun dipun titipaken Allah, sejenak awake dhewe selehne, awake dhewe ora iso apa-apa, ora duwe apa-apa, sedaya kersane sing kuwasa. Niki mangke Mas Hadroh dipun iringi kalih napa hadrohe mangke kula maos donga, jenengan teng batin napa hajate, jenengan batin napa ingkang dados hajatipun, jenengan batin napa ingkang dados masalahipun panjenengan. Mugi-mugi sedaya dipun tulungi Rasulullah, dipun kabulaken kalih Allah Subhanahu wa taala. Ilahilas tunil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi fahabli tawbatan waghfir dhunubi fa innaka ghafiru dzambil ilahi. Ya Allah, kita sedaya pasrah dhateng panjenengan. Ya Allah, panjenengan ngapura sedaya dosa-dosa kita sedaya. Ya Allah, kita sedaya tiyang kotor, kita sedaya kadah ahli maksiat. Ya Allah, ya Allah, kita sedaya sanes ahli surga. Ya Allah, tapi kita sedaya boten tiyang wonten neraka. Ya Allah, panjenengan welasi dhateng kita sedaya. Ya Allah, sowan dateng panjenengan. La ilaha illallah, ngaku dosa ngaturaken
nyuwun namung Tuhan ingkang ahli paring ngapura sinten tututuan menawi Tuhan boten kersa ilahi ya Allah panjenengan welasi kita sedaya ya Allah panjenengan ngapura sedaya dosa-dosa niku dulur-dulur kita sedaya ya Allah ya Allah panjenengan paring husnul khotimah datang kita sedaya ya kados pasir teng segara ilaha illallah kados pundi anggen kula nanggung dosa keselamatan datang kita sedaya ya Allah ya Allah la ilaha illallah wa la kebiasaan saking balak-balak penyakit yang membahayakan ya Allah datang kita sedaya keluarga anak putu kita sedaya ya Allah ya Allah ya Rasulullah panjenengan welasi kita sedaya ya Rasulullah panjenengan akui kita sedaya dados umatipun panjenengan ya Rasulullah bibarakatipun sholawat amin ya Allah amin ya Allah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yufi ni'amahu yukafi mazidah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim ma'adami sultanik Allahumma ighfir lana dhunubana ya Allah wa dhunuba wali walidayna wa dhunuba jami' ahlil baitina wa dhunuba jami' man hadaru fi hadal majlis ya Allah wa dhunuba jami' ahlil baitina ya Allah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam Allahumma ya Allah ya dal manni wala yumannu alaihi ya dal jalali wal ikram ya dal tawli wal in'am la ilaha illa anta zahral ajin wajaral mustajirin wa ma'manal khaifin Allahumma in kunta katabtani ya Allah indaka syaqiyan au mahruman au matrudan au mutaqarran alaina fir rizki famhu ya Allah famhu ya Allah famhu ya Allah famhu ya Allah
famhu ya Allah. Allahumma bifadlika syaqawati wa hirmani wa tardi ya Allah, wa aqtara rizqina ya Allah, wa asbitna indaka fi ummil kitab sa'idan marzuqan muwaffaqan lil khairat, fa innaka qulta wa qaulukal haqqu fi kitabikal munzal ala lisanika nabiyikal mursal yamhullahu ma yasha wa yusbitu wa indahu ummul kitab. Ilahi bitajalli al-a'dham fi lailatin nisfi min syahri sya'ban mukarram allati yufraqu fiha kullu amrin hakim wa yukramu. As'aluka ya Allah, kaula nyuwun ya Allah, antakshifa anna minal bala, ma na'lamu wa ma la na'lamu wa ma anta bihi a'lamu innaka antal a'azzu al akramu. Allahumma ja'al auladana wa ahlana wa dhurriyyatana wa talamidana wa tilmidatina wa ahlil baitina bi barakati shadaqah, bi barakati sholawat, bi barakati silaturrahim, bi barakati hadal majlis ya Allah. Ij'alna wa iyyahum min ahlil ilmi, ij'alna wa iyyahum min ahli sholah, ij'alna wa iyyahum min ahlil akhlaqil karimah, ij'alna wa iyyahum min ahlil istiqomah ya Allah, ij'alna wa iyyahum min ahlil husnil khatimah ya Allah. Ya Rahman ya Rahim, ya Rahman ya Rahim, ya Malik ya Kudus ya Allah, ya Allah, ya Allah. Yun barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali karim wa azim sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin siratan tujina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdina min al hajat wa tudahina biha min jami sayyi'at wa tarfa'una biha jakal darajat wa tuqbaluna biha muhyal min jami khalas bil hayat wa ba'da al-maut. Rabbana fir lana dzunubana wal khatayana kullaha, Rabbana fir lana dzunubana wal khatayana kullaha, Rabbana fir lana dzunubana wal khatayana kullaha, Rabbana fir lana dzunubana wa jilba abaina wa jilba ustazina wa jilba jamil muslimin muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma la taj'al dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la ila qadaitah wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha ya arhamar rahimin. Allahumma inna mujibati rahmatika wa ajaima maghfirika wa salamatan min kulli ismin wal ghanimatan min kulli birrin wal fawza bil jannah wa najatan minan nar wal afwan jal hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa ana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barakatul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Li khamsatun udfi biha harral waba'il hatimah al mustafa wal murtada wa banahuma wal fatimah. Li khamsatun udfi biha harral waba'il hatimah
المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة لخمسة أضفي بها حر الوباء الهاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحمين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين لرضا ولخصول مقاصدنا على من وسلفنا صالح لهم الفاتحة. Pun monggo disebul banyune dhewe-dhewe nggih. Alhamdulillah ya Allah, muga-muga dulur-dulur kabeh niki sedaya tansah nambah dipun paringi keselamatan kalih Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Awake dhewe nambah rukun, nambah barokah. Omahe awake dhewe niki panggonan niki nambah barokah, nambah barokah. Amin Allahumma. Dulur-dulure nambah akeh, nambah barokah. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Allah ya Allah. Lanjut ke sholawatan nggih. Sedekahane wis ben ning ngarep wae engko bar sholawatan dibagi. Alhamdulillah ya Allah. Jenengan nek nggawa pen sing kula warahne diingi ditulis. Engko nek gak nggo pen ning omah ya enggak apa-apa. Yang penting masih di malam nisfu Sa'ban. Jenengan buka surat Shad ayat 54 nggih. Ayat 54. Iku ditulis, dirajah ning kertas. Mengke diselempitne ning jero dompet utawa ning ndi wae sing nggen nyimpen duit. Insyaallah saldone jenengan selama 1 tahun gak bakal terputus duit. Dompet iki selalu enek duite. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Dong. Nah, dong. Tapi bar nyelempit niku ya panggah megawe. Oke? Panggah deres. Ya wayahe ning pasar ya. Pasar, tapi kan nggak ngerti barokah niku jelalah dagangane nambah laris, parine gak dipangan tikus. Nggih. Terus sing usaha-usahane jenengan sedaya diparingi lancar kabeh. Sehingga dompete nggak tahu kesepen duwe. Penak to nek ngaji ki penak to. Shallu ala Nabi Muhammad. Makane ya Allah. Mula niku mugi-mugi jenengan dongaken nggih napa panggenan niki estu-estu dados panggonan ingkang barokah supados abahe kula, ibuke kula niku saged seneng ingkang jarihaken napa panggenan niki saged dados panggenan awake dhewe belajar ngangsu barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Ya Allah. Niku ayate napa? Inna hadza
la rizquna ma lahu min nafad. Wis tulis, bar ditulis lengkit selempit nih dompet. Ya Allah, muga-muga rezekiku lancar. Tapi yo kuwi mau bare yo pangga megah nyelempit nih tulisan sak dabrek bar ngono turu yo ora ndek dhuwit pangga. Seneni Pak Kades. Pak Kades yo pangga ning sawah nandur pari ya. Lho nggih, saingan kula iki nek nandur pari kalih Pak Lurah. Kok nek sawahe beliau iki pangan tikus, mesti aku sing diseneni. Nggih. Biasanya sawahku gak dipangan tikus ngono. Engko sawahe Pak Lurah pangan tikus, aku sing diuring-uring. Insyaallah istimewa Pak Lurah Sawung niki. Iki yo kula niku anake. Tapi yo anak sing paling giat dhewe. Sallallahu Nabi Muhammad. Muga-muga Pak Kades sehat terus. Panggonan niki ndang dicor ya. Wes, bulan ini mau dicor sama Pak Kades jalan ini. Tepuk tangan untuk Pak Kades. Kok sampai gak ndang dicor? Saya punya nomornya Pak Enos dan Pak Yuda. Langsung tak telepon pusat pokoknya. Nggih Bu, nggih sakseni nggih. Heeh, pun matur niku Pak. Bulan niki Gus. Ini samping jalan ini mau dicor sampai belakang ini nanti ditembuskan ke sana. Semoga-moga panggonane ngaji ae dhewe nambah penak, nambah barokah. Amin Allahumma. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Lanjut selawatan nggih. Selawatan ya Allah. Dibuka sik musik majelise ora lengkap ketok nek gak donekne ya Bu ya. Iki Pak, nek badhe ngopi jenengan matur. Seksi kopi pun enten tenang mawon. Sampun. Dereng. Dalam. Oh, oke. Sampun diredikan. Satgas-satgas niku pun nyiapne Bu. Buat kopi-kopi bolo-bolo. Dulur-dulur ya ning omahe dhewe panggah disiapi. Tenang ae gulane unlimited kok. Engko lek entek ning warung ya ijik. Ya ta, Bu? Ya. Jenengan matur di belakang niku enten Pak santri sepuh-sepuh angkring sing nyiapne kopi. Gak apa-apa Pak lho, omahe dhewe ya golek dhewe lah. Golek gulane entek ya diisi lah. Sallallahu Nabi Muhammad. Ayo Pak operator. Ya Allah.
Nabi Muhammad. Sini dulur-dulur sing kok Lampung ya hadir banyak ini. Hadir Lampung hadir. Alhamdulillah ya Allah. Bendera nih yo akeh guys sing teko yaan. Ki Mas Iwan anu kayak cah bendera ka disangoni Mas. Sing rata. Mbuh pira-pira rata. Ndi Iwan? Di mana saudara Iwan? Sopir-sopir bendera kayak. Insyaallah kon dia guys sing nggo bendera kayak. Luar biasa. Iki nggih nyangoni cah bendera. Iki nganu sing ngaperkat aku diingi gejol pijete kekno. Heeh, sing numbur aku diingi. Sangono ben ge pijet. Sallallahu Nabi Muhammad. Ya piye-piye anak ibu. Masyaallah. Tapi wis sehat ta, Pak? Pun sehat. Oh, nggih. Enggak apa-apa. Sholawatan nggih. Heeh. Ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi warda 'anil masyayikh. Ya Rabbi farham walidina. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi nakhtim bil musyaffa'. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La